begini pada nono ya. Horor. Wis kae lho. Begini belasan itu. Dua gini maybe. Gantar kan ya, gantar gede gantar. Gantar ya. Alah ora apa-apa lah engko ae. Meten-meten molen. Gantar gitu. Gantar apa? Gantar gitu. Bater iya iki jadi karep. Iya. Jine cering wedok tama mereka kembanging kambuti lir sepasang mon samang sani pakukulan konyak gaduh
ก็บอกว่าลงจานอนparing musaka kagunan yang uyo umpama sliramu sakat melati deko kumbang nyidam sari wong bagus diko kang bakal liwati sinesek litang iloko semono janji prasetyane ngati tansah kumatilin netra riwasa rasa negeriya mitra sajagat raya kalingono ukirlah samata norailan memanisi aku dadi ati kan lamon sirawong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku ya yuk yuk ôi, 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 ôi,
arane tuladune kepena unine mong ngerenyolake bareng lan kandronga dipong culing sikrat kendangane yo ya ceritane wayang Jawi nang projangan engko kiraja rawon raja arane wis lek belut wis ngono kuwi oh ya ayo yo jangkano tariane mbal bocah toka gungane reya pranyata gawe gembira Duh, kosek kayak foto kosek B, nyanyi seberai Pak Didi. Kono Pak Aryo kowe iki kono Pak Aryo. Nggih sugeng rawuh nggih Pak nggih, sugeng sonten. Saman aneng sisik kidul
Yuk. Siap ya? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Kowe ngopo? Kowe ngopo? Dengan usik iki jarane sing siji dengan usik. Dengan usik. Wasik iki dengan usik dilik. Peneng kono wae nang, peneng kono wae, ning kono wae. Wis peneng kono sik dilik-dilik, peneng kono sik dilik. Muduna sapa wis sing kon mudun sapa? Oh, penontonnya ora entuk nang panggung. Oh iya, sing nonton ting mandhap mawon. Aja dengan usik ben lewat sik, heeh. Cilik ben lewat sik, heeh. Sing cah cilik ben nang kene mbatiri mae. Sing cilik ben mbatiri mae nang kene, heeh. Sing wis gedhe-gedhe wis sepuh-sepuh mang mandhap, sing cilik ben nang kene. No. Ngono. Sing nonton medun saja. Soalnya panggungnya joget, engko sing joget makne wae. Yuk, mulai meneh. Baleni. Yo. Sing ngetram melu medun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmila di salata siji loro. Ayo sapak langsung. Iyo Randy lang neng di Randy lang. Nah, terus iran ngono gek moro. Oke mau sing kita. Gimana? Kowe kena ora apa-apa. Barene. Lo anak wedok. Nah, kuwi adine wedok diopeni. Adine wedok diopeni. Heeh. Adine wedok diopeni sik. Wedok. Dadi lengong atiku nalikane sepisan katamu. Wong bagus dadi lakon nggodho ati rinten siang rampung kisah gili suengan ku ngenteni lewone ngati mau nganto japi dado ati sawiji najan atau tak lakoni sing anu ki sene tengah lapangan minggir sik adine arep nari. Heeh. Sene tengah lapangan do minggir sik adine men nari. Yo. Heeh. Sing ning lapangan minggir sik adine ben nari ya. Heeh, adine ben do nari ya do minggir sik. Do kokok pinggir sik. Kangkangne do ning pinggir sik. Ah. Yo. Nah, Kang ini coba adine nari sik ya, neng pinggir ya.
anu ya, tarian meneh ya.